Pagiku cerahku, matahari bersinar. Wah ya Allah. Anak situ gini ki makan betik ke. Wah. Gak mampu hamba iki. Nanti keting gak muncul-muncul ya. Golek duit nanti ya. Omai tonggo-tonggo ditandani. Omai kutuk sih ditandani. Aduh ya Allah. Meniki mangan oprek. Duit kari 5.000. Sabone ini sih resik ya diteruk tonggo rusuh ngono mae. Oh Allah ya Allah. Musuh kabeh ngene rek. Oh, apa mana yang tak duit ngono? Yo sih duit. Hah? Duit. Kayak apa? Bayar SPP. Pendin. Apa iki? SPP. SPP apa? SPP sekolah. Walah. Lah ibu iki lho ben golek duit. Ya duit digoleki, duit diterima. Duit diterima yo enak awakmu nek ngomong iku. Duit diterima. Iya sih. Sampurno iki. Aduh. Saya dolen aku. Belum, pikiran dolen duit mangan turu ya wis mari ngising. Ngoyo tok ae wis. Ayo. Kayak apa iki kon biji mbok mana ngene? Iku lho. SPP apa? Sekolah. SPP apa kan isine ngene? Lho. Cek ta, gurune ngomong nak aku mau. Keceng. Ini, Keceng. Maaf ya, ini pimpinannya Bu siapa mang? Bu Kecobong. Bu Kecobong itu. Printnya hilang. Loh, kok bisa Bu? Diambil anak kampung sini. Kita dicariin Bu. Sudah anaknya. Nah, ya wis, nomor tak kowe mau. Iki kosongan ngene iki. Heeh. Engko lah nek mari kosongan, mari nulis iku langsung duit ana duwike ditulis duwike piro. Ibu ada duit, Jeng. Halo. Terus, Ya wong ngono goleki. lah aku yo sing wangi sing goleki. Apa ne? Goleki beco. Lah, kancamu tok sing mbok goleki. Iya sih. Ibumu iku pikiran. Ibu. Hah? Enggak, iku mau lho. Bapakmu wis gak tau mulih. Iya. Kok gak tau ngopeni? Heeh. Oh iya. Oh ae uripmu. Aku iki ate ditokno sekolah. Tokno dhewe ngono lho gurumu. Gak iso sih guru ditokno ya apa? Ya guru wis metu, mulai pelajaran langsung metu wonge. Mulai Terus mulai mari pelajarane wonge metu. Wis metu wonge. Ya iya terus kon bayar ngono saiki. Heeh. Ane gak bayar. Iki wis double piro? Double piro sih anjir? 5. Wah, berang tahun nih. Iya. Mbok piro? 70. Betul apa mana ya? Iki apa jenenge? Apa? Utek ono lek masalah tol-tolan. Ono barang sing mbok dol kabeh mbok dol. Aku nek mangan saiki kudu mangan biasa. Mama apa? Mangan bau ah. Bawa pokoknya soge ae mangan babahan. Golek sih. Golek buah. kan di sini ngomong. Buah itu terlarang. Terlarang. Ya berarti gak dolek lek terlarang itu. Tapi lah nek Joko itu gak apa-apa. Maling yo. Maksudnya gak apa-apa tapi ojo ngomong. Nek ngomong seneni wong. Wah, lere. Jolek. Nduh, ya. Dolen tok rek kancane sing. Tak ewangi goleki. Ibumu iku lho ewang ngono. Lah yo tak ewangi golek ya ngomong. Golek apa? Beco. Beco duwe lan dene jual duwe saiki. Yo tak golek beco kok. Tak golek iki. Alah, apa yo? Dan omonganmu ngono. Lah terus. Terus ibu iya apa? Kade duwe iki gambar. Yo golek duwe. Duraka kon niku mbokmu paksa-paksa. Betul sih, aku yo golek duwe yo an, golek duwe men. Golek apa? Golek apa ae kancamu bejo iku sing goleki. Ya, beco. Cangkeme. Ibu, aku dolen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Le. Awakmu koyo ngono rek. Golek kerja nandi iki. Kayak anakku sekolah, kayak mangan pisan.
Tak pikirin kok ae kerja apa. Iya. Aku tak dadi wong elek ae ada jahat. Dodolan kok dodolan. Apa? Tukang potong rambut. Mari ngono kok tak hipnotis, kok tak golek pelanggan. Sing sopin teko nang omahku, tak potong, mer tak hipnotis, bareng-bareng tak joko. Or tak dol. Main rek ya. Nekat ae ki apa maneh kabeh duwe urip pedeng ngene iki anak kok ngono. Tarono aku mulai. Apa? Ya. Oi, Ya apa ya? ya apa? Aku pengen ngomong tuh lo. Kak boleh kat wingi. Oh iya ya. Masih apa ya? Aku boleh- Kata dolen bisa. Suruh sama Dewian aku jauh ya. Wih, Turun jauh. aku aja. Males lah apa kon Ngono. kado omah kon. Ngono ya. Kon saiki ya apa kon? Nang diapung. Aku saiki yo mangan. Ya. Apung ya kena di waktu keto, biasa nambah kon. Karena Cucu. kan koncut. Cucu lah pekan balik aku boleh lewat. Karena mau terus dirasin peng papa tahu gak iso turu aku. Cucu yo. Cucu ngepap aku yo. Apa kon? Ini Apa? Ya ngapa ya apa ngapa bi? ngepap. Ini rokokan ini cuk. Oh, rokokan. Yo, Temen lu ya kon. Adik kon tak orang Temen. temen tak senani ada karekoan kon tak kuasa itu. terus rokokannya seret. Lo kok apa Kon sing cuk? ngajari paling. Aku tahu temen rokokan ke aku. Kak kon rokok namburi kon. Paling areku salah pergaulan. Rokok namburi kon. Salah pergaulan. Gak boleh. Orang dino sak wengi kok. Karena areku ya dicolong wong. Itu ada berita. Masa dicolong kok ono berita? Wong viral kok cucu itu berita. Oh. Terus mana ngono? Aku kita takut temen, baik ini kon tau ro, gak tau ketok aku. Aku kan ada HP sih saiki. Gak mulai rong dino. Terus ya apa? Sing Rokokan tujuh. Mosok. Ya seret. Pri. Kayak foto satu kali lihat, dua kali lihat sih. Ditelok kayak pembisan. Yo. Ada ditelok ping loro. Ping telu ya kaiso. Iya. Ping papat kaiso. Cepet aja. Masih cito. Iya. Terus mari ngono. Lucu. Aku kaget aja, langsung tak fan. Lucu kan nomor konco. Tahan cacakmu kan. Awet aku naik kene hidup Paul, hidup anak bung. Isum. Kok jadi kono kok sok ngono. Cuma lihat acek meneh Cacakmu ambek aku. arek mulai mbak bis tak celuk tak. Are jenenge apa sih wingi? Hah? Metu. Tak sangoni 2000. Lah bareng ngono oleh metu. Jenenge wong lanang anak muda ya tak los, gerange koyo aku titik ngene. Are lek mutem mbok los. Kita jenenge ngono rokok-rokokan itu keluar. Itu keluar itu berbahaya. Pikirku wis tak helas pakai rokokan ngono. Ya, Wong aku gak tau rokokan. are lek Apa rasane? los yo ngono iku rokokan. Sale itu Angel. keluar. Kon iso ro ngono iku. Mau ya di video. Iya di video. Ambek kono minum-minuman ngono. Minum ya apa iku minuman? Yes. Ya kok ngono aku karo aku disensor minum-minuman. Iya. Iya. Waduh, meneh adek mulit kon. Acara ngene. Adek arek meneh Masih dah? becuk. Adek meneh arek becuk tak tunjuk kok nak nggon. Iya, ada ngene, Pri. Aku nak kira anak Pri uripku Pri ambek koyo teler-teler ngono aku langsung kepaket aku. Yang arek wedoke. Ono tapi rada-rada lanang arek. Loh, inces bencong. Iya, kok ngono. Ayah is. Terus Nah, di arek iku. karena kok turunan ya, kok nak kasur tapi kasur iku roomset. Loh, sana ndi yo. Ijine nak ndi arek yo. Kok nak ngon karaokean ngono lho. Dugem. Iya. Kok nyopo izin arek nandi? Tak metu. Yo, kayak Ya iku nak pacet iku. nak bacot. Nak tretes. Oh, tretesin munggah maneh wah. Iya, waduh. Terus iku jujumane gampang kok dilonggon arek dintekne. Temen lo ya jindakne bareng-bareng. Iya. Temen lo ya. Dikepleki. Iya. Ais nandi. Boleh ngono lho. Kene mesti nak mburi omae, coba nak kono lho, ngarep kono lho. Iya, sing nak pas sih golane keceng nyoba Iya. mrono ah. Ayo sih pengen ketemu kene mek wong lurut tok. Ayo golek arek kabeh. Wis, Omongan man mbek wong goblok kon kok goblok kok kewan. ayo. Nanti lo. Sopo? Apa? Lu kan
adikmu. Kok adik sih? Oh, iya, Mas. Adikku sih ya. Ya Mas sih. Adik sih. Mas sih. Adik. Ya Mas. Yo. Apa? Tak apa kan mau? Masmu nanti. Masku mau. Bu potong mau lu. Potong bu nak di. Aku iku. Mari loro wingi. Loro apa? Kalau nggak ketemu aku plus ya. Iya. Putih. Aku tambah wira. Bolang sekali dijak masku terus. Iya, Masmu yang dapet ya. Assalamualaikum. Itu sih. Waalaikumsalam. Siapa ini? Siapa iki rek? Jeffrey Nicole. Itu apa sih? Sing nak dalan-dalan iki lho sing nolongi wong gendeng. Pak Purnomo. Spesialnya Pak Purnomo ya, Brek. Sini sih. Wele. Sangar. Siapa nih bu? Aduh, Masku nih bu. aku kena seneni guru makanya kok ini. Apa sini lapo? Lapo? Ketahuan rambutku. Ya iku rasakno. Masih TK, gak apa-apa. Ke aku ini tirun. Jadi anak baik-baik. Gak seneng krewel aku. Lu. Jangan ngono rek. Lu bahaya Hitungane iku sik ya wis pinter masih malu. Anomali siji teko maneh. Anomali ceng keceng datang. Ngene lho, kon niku males. Apa dan Lawan. Oh dhisik. Yo, Aku Dan. sik Ya dan. Yo, Dan. cerita. Siap, Dan. Ya, siap. Siap salah dan. Lu ayo. Gini lho. Kon niku sekolah iku apa? Kon Nah. gak sekolah iku enak, ono sing bayari. Yo. Si. Kon gak sekolah enak. Kok ngono sih? Iya kon gak sekolah enak. Irungono ta lah, ceramahe abayai. Yo, ceng. Yo. Ceng keceng. Aku iku pengen sekolah tapi gak ono sing bayari. Ya wis. Kan sing bayari ya. Tuker ya. Icol, Icol. kon sing sekolah, aku sing golek duit. Karepmu dhewe lah. Iya gak apa-apa. Tak sekolah sih. Kon gak ero ya pokoknya Soalnya- golek duit yo. Kon kerja iku. Karo aku dah kon. Oh kon nyolongan sih. Oh iya. Lu sih lu karo aku ya. Heeh. Iya. Lu ya apa? Karo iki Kon nyolong terus tak Murid. mama kon. Mari ditransfer lu. Karo wong tuaku ya. Sik tak iki lho. Kai. Oh ya bos, ya bos. Kon niku eman gak sekolah iku. Mulai Lu. kerja iku angel. Lu gini lu. SMA, SMK. Ruhon aku. Iya. Ya wis. Aku metu sekolah. Iya. Ijazah iku tak tuku. Gak iso ditanya tuku. Ya iya sih. Cara curang ya. Yang penting iku apa? Gak digital. Mari ijazah metu. Heeh. Langsung brai turu-turu liburan daripada sekolah lapo ketemu terus belenger aku. Kon gak dikek PR ambek buku cobong. Iku apa minion iku ah. Ayo. Lo aku ini mari di sini ini mlebu BK. Omane bus kele keton Kon iki. ya. enak mlebu BK. Wah, kayak nggawe Aku tugas. tambah jelbok lo kantor kon. Kantor kantor apa? Polisi ya? Kak. Iki. Wes gini ae. Sik ta. Si ruangan aku. Ruangan sik dhisik pisan. Kon enak ya mlebu BK aku mlebu kantor klarifikasi kok. Gara-gara kasih bayar SPP kon di kate ditokno. Ngene wae tambahan. Buku cobong ngomong ngene. Minion, salah ayo kita anak ngomong. Yo, ini ngomongi. Ceng, Keceng. maaf. Ini Oh iya, ceng. ini Iya. print-printane buku cobong hilang ki. Masa ngomong pimpinan buku cobong ngono. Iya. Ya pokok iku. Loh. Aku lek gombol ngono. Nanti ngono ngomongi. Aduh. Ya jenenge kecubung lah. Belum sana lah. Gak Burung patek. nyari lho. Oh, sing enom iku ah. Sing Iya, kiri nom. minion. Oh. Ruangan aku. Ruangan. Kan mari sekolah sih ya. Ah. Kan sing bayari. Ah. Ya apa? Kene urunan ada telu iki lho. Kae. Iki sekolah sakno. Ojo ngrepoti ojo. Sakno. Urunan piro? Sembarang sih. Piro sih SPP-mu? Iki cuk. Ayo cuk sampean. Iki apa? Piro? Iki lho. Sudah juta 200. Ya, gak apa-apa. Gak apa-apa wes. Aku sing paling akeh. Yo, bisisan kon mbok bayar pokoknya soge sih kon. Iya. Kan jare Ya gak ngono rek. Sudah juta 200 itu dikalikno 40. Mbok. Double 40. Kak. Wis, engko ya kon 1.500.000.
Salah. Terus mana nggak tahu apa ya Allah. Kau nak juta 500. Ya wis, ya Kan wis. pisan. Aku engko selawe juta. Kak tutuk sih an. Kak Tito iku rungokno. Sudah juta roan. Ya wis, Dikali no 60. Ini aku nih ide ya. Adikku putus sekolah aku daftar maning. SPP ini lah hilang balen kok normal. ya engko kan Yo. betul sih ya. Lah balen toko awal aku. Kamu apa? Oh, Kak gembulan kon gak enak sih. gombol. Gombal Kamu boleh santai kelas ae. SD, kan SMP. Lah yo. Cilik dhewe. Gak enak sih gembulan bayi-bayi kok ngene. Yo ngono ngono. Nah kan cek kenal. Bola. Kenal tapi ya ngono. Ya wis. Gembulan bayi-bayi. Yo sini tak bayari. Wah, Enak. iki paling kon 500.000. Oke, yo lek. Kon 500.000. Sisa tak bayari kabeh. Ojo. Wis ta. Tak engko tak transfer, aku tak jawab mamaku, ebesku. My mom. Main Terus single mom. mari iki nanti anaknya. Iki enake. Nanya bagus nggak? Kok gak bin renang ah? Iya, sing pengen tenang aku. Iya. Nanya bagus nggak lo? Lapo? Yo. Aku di pantun. Aku di pantun buat 1 2 3. Apa bos? Jika kamu tidak ingin bersekolah, maka kamu lihatlah. Cakep. Loh. Lah yo. Lah kan biasanya cakep-cakep pe. Kau le, Itu ibu nasihat duduk pantun. motivasi. Iya, motivasi. Ayo. Yo. Jika kamu tidak ingin sekolah, Jelek. motivasi. Meneng ah. Ustaz, viral iki. Viral. Ustaz lah, engko akeh sing delok kono anu kok viral iki. Iya. Jika kamu tidak ingin bersekolah, Motivasi. maka astagfirullah. Ayo cek meneng cek. ngajarin Dang tak bagong. Ayo. Ya. Jika kamu tidak ingin bersekolah, maka kamu lihatlah orang tua kamu yang bekerja bergerak. Malen. Kon yo ngono goblok. Tak cakep berarti sing. Cacat ngene lek ngomong. Ayo cepetan. Aku mau tempo. Ayo kan. Jika kamu tidak ingin bersekolah, maka kamu lihatlah orang tua kamu yang bekerja keras. Iya. Malen. Pisan kas. Aku lu tempo ya, kasih ngomong L. Jika kamu tidak ingin bersekolah, maka kamu kan lu lali. Jika kamu Wis tidak gak usah bersekolah, gak genang e. Rungokno. Jika kamu tidak bersekolah, maka lihatlah orang tuamu yang bekerja keras. Kon iku kudu sekolah. Biasa nanya bagus. Yo saya wis. Ya. Lo kan ojo melo. Yo melok su. Ngono kon, cukup tahu. Yo iki soal. Yo sing kok lek iku pertengahan kok mencar dhewe-dhewe. Ya. Ya sembarang. Wah, gitu wingi awak nih ngene ae. Kare awak ngerges ae. Ngaren sepi kira rek kalau ngoncok omong ayo. Wah. Madem ini konco omong lah enak sajane. Oh iku. Iki rasane delok wong teko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono. Iya ya. Nah, iki lho ngene. Kon nanti ae gak tau ketok. Nah, omah. Lah apa nak omong? Dok Wis kemarin ngaret-ngaret. telon kon ya. Goblik. Kelon bendino yo legrek awak. Ayo Cangkul kopong. adem-adem ngene iki. Kendeng ah. Oh, ada. Nah, apa sih aku kok ngene iki? Empo. Aku gak ketok peda. Sing tak kei nah di peda gak tau ketok kan gak tau gawe. Lho kapan nikah kayak bojoku. Terus Terus? ono legrek dalan. Oh Jebol. iso iku kan gak iso gawe anjene. Kon tuku pirang 100.000 peda lele ya Allah. 100.000. Masya Mas 10.000 ngono ya gak duwe. Loh gak ngono sih san. Penting kan aku wis duwe niat nironi, duwe niat bertanggung jawab. Terus gak omong tok. Yo. Lanang iku sing dicekel omongane. Kudu lambene. Lho. Sembarang. Wedok apa nih? Cok dicekel. Wis ojo Wes. ngomongane lho tuh. Gila ya. Aku lho kon iki. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Mau teman-teman Wis. Oi. ini cacat Ayo. Wis ngadem nak kene ya. Iya, ya, Cangkruk. Wis gak kudanan. tinggal kene sih ah. Iya, Mbak ngayup-ngayupi lho. ngomong. Kan gua HP ku Iya. tak cesi nak omah.
Wis gampang ndelok ampe aku. Yo. Tak pesen kopi sih ya. Loro yo. Yo. Undang pesen Yo. ah. Suwe kon gue. Kopi loro biasa. Yo. Ya Allah, tinggal deal ngeletak jan. Ya Allah. Mar ya. Wis ae. Ini sih. Udan Delok ah. HP-mu. Wis Kenapa ngene iki, wis gak lapo-lapo. Ini iki ya. Lho. Suara ketna. Siapapun orang yang berbuat maksiat seumur hidupnya dan dia adalah umatmu 1 tahun sebelum meninggal dia minta ampun kepada Allah, Allah akan ampuni semuanya. Rasulullah bilang apa? Aduh malaikat Jibril kelamaan Terus balik kepada Allah. ya apa ini? Umatnya Paling kembali kepada Allah tuh renungan ngene tambahane. Tuh kan kok nyetel ngono sih we. Mbok HP ku biasanya kok ngene. HP ku gak tahu ono wedok-wedok ya masalahnya. Ngene iki di sini ceramah. Aku boleh kepikiran aku. Pikiran apa? Pikiran pikir ya kak, masuk pikir HP ku lu isine lho. apa? Wedok, Aduh ya Allah, aku ya wis bojo we kono ku ya ngono. Baik kan ya nambah-nambah maneh. Lah goblok ka wis jae cukup. Iki lho, arek-arek lho. Ya kene hati-hati arek yo. Oh ya, fair ya. Anjane karo iki sapa? Lambo. Sis. Goblok. Arek. Kangen. Sunnah Rasul biasa piro? Hah? Sunnah Rasul iku Sunnah Rasul. Hah? 4 maksimal. 4. Aku siji lho, gak iso ngopeni. Oh, tergantung itu berarti. Berarti tujuanmu ame siji tok. Apa? Tujuan sih maksudnya takdirmu ame duwe siji tok kan kan. Loro kan gak apa-apa, masalah ngopeni iso ono MBG. Ya. Bisa ini ya apa ini? Bojomu sekolah SD mana dah? Kok kon sekolah sih? Lho, MBG ku mek gaya arek sekolah tok. Iya sih. Apa sih MBG ku? Apa? Makanan bergizi apa? Katel. Yo ya berlatim. Aku Makanan bergizi apa? makanan buat garangan. Ya, kok aneh. Makanan buat garangan. Bojomu karang lah. Lo gak ngono wis makanan buat Wis buat masyarakat lho ya. Wis. MBM, MBM wis. MBM ganti MBM. MBB. Hmm. Makanan buat bini. Iso kopi iki kata-kata kok. Lu gak ngerti. Lu ya, tutup be. Lah, kan Aku ngomong bisa mau. Lah kon mau pesen, Cari kopi nente. kon mau pesen sing nyaut ta? Ono. Sopo? Cari ya wong, cari nih. Entek li. Lu alah ya. Entek le tau jarine yo. Iya tapi yo aku ngeyo entek ya wis aku balik rene maneh. Ya siapa iki? Yos, lah apa? Erono ah. Golek refreshing otak wis ayo. Guys, oleh iwak. Mumpung banjir ya. Ya golek sak mini-mini lho. Gak apa-apa. Kayak pangan-panganan enak ngambil sambel. Iya. Iki ya. Oh iya. Sepot iki. Api iki. Aduh. Cukup Apa? semut rek. Oh cemut ah. Kan ono iki. Ono iki. Ono paling Lho. Wede. Apa marek? iwak dugong. Wis sembarang. Wis ngene. Wah nanti sih, Pak. Dasmu ngono. Kon yo ngene. Ora kumpulane ngono. Bae Ini sih wae iki. Nandi wis ngopi ya. Ngopi nang kon karo lah mau ngopi. Lho nek mana aku? Nang ngene iki. Gak tau. Pak to. Yo tau. Nanti Pak to. Kon lho. Ngene pojokan kon lho. Ayo. Saiki ya. Iya sih. Lagi. Tinggal ae bae engko kene balik-balik entuk Iya. pacul nyambil lah enak goreng. Iya ya. Yes. Ayo. Kanjel. Kanjel iki cukup ya? Cukup. Wes. Wes. Logur. Logur. Iya. Kon galak njuk. Kon galak njegur ta? Enggak. Kurang wis. Wis wis. Wis ae. Logur. Ya gak urus. Pancing iki. Ya gak Ya, wis. urus logur.
Wis ganteng percaya. Ket mau ngene-ngene. Iya, Aja mentang-mentang aku dadi casis kan kayak ngono. putak kanker. Rambutmu kalau dua kok jembutku. Kok jembutmu maksudnya. Ayo. Saya mana? Belum ditinggal. Kon sih. Gak kena rek. Mbok Kon iku mau tak kira sapa? nyawat gak kena maning. Ono lha apa sih kok iku? Ana apa? Ono lha apa kon? Sopo iki? Alek. Mbok iki sapa gak kenal. Apa iki? Kok panggil ini? Jadi Corbusier. Hah? Mari pada kartel lagi. Iya, mereka Tembak-tembak. Oh, kon kecekel tawuran kon jadi gondol Pak Purnomo. Iya. Nomo wis enak. Iya iki Purnomo iki. Semarang. Apik lah rek. Well. Si Mas kau. Kon gak ketok iku. Mas semua ibarat. Bejo keceng. Alek. Duh, lah iya makanya aku iki ditinggal gara-gara iki lho. Kon. Katoke kabelane. Srek. Aku tau sing ndek. Iya sih kapelan yo. Merek apa iku lek Alek? Iki merek apa? Mas. Kon Iki dulu, aku tuku ndek cengke-cengke. Mas ngaku di sini nak. Iya. Iki lho. Orduro ita ya. Iya, apa iki tulisan kene apa ayo? Apa yo? Aku lu kabut, cucu apung gak ono. Yo, Wong lur tok. ilang Aku kabeh ketu iki wong lur. Ngamen bareng. Hilang gua arek hilang. Wis mati macan di pohon misane wis gak ngurus iku. Apa hilang yo? Ngayo. Apa? Terus yo apa? Ya kon sing ya apa? Kon lak ditinggal kancamu sih. Iya Kon wong loro. Iki Aku wong loro. iki ngenteni udan iki. Cocok apa? Lapo? Kan udah. Tanah. Ojo. Ono petir kok ngene lho. Petir dar-dar. Udah nih Mbah. Tahunan iki sumpah. Nah, ya apa? Udan-udanan. Tanah. Ya, tanah. Glutuk. Glutuk. Terus lapo kok gelem. Kasih kok iku. Kon udan glotok njok mati aku. Masuk kabeh mati. Dasar rek perumahan. Mama ya. Arek perumahan. Oh, kan bisa di Perumahan. Nah, yo. Kon tak cara urip tak kali. Perumahan. Ayo wis danutan. Perumahan. Iki lho gak gelem Gelem. Ngono ku. Sing Mas iki sapa sing Mas? Siapa Mas? Aku. Mas yo masih sing Tiga pisan Mas kokowo. Sok tumbuh iki. Guys, ditanduri iku lho apa yo. Tiga isi rebuk sing iso ditumbuh. Ayo kok kon niku rambut udawa ya. Lapo. Suwe ini kata udan nih gak mudun. Dinteni nak kali wena. Gak usah Mas. Mulai. Udan sih. Kene cak lho cerita nak kali. Aku gumbul kon dadi ngepang gak karo-karuan. Engko nak kali Karo iki ya ngene iki dolene nak ngarep gerbang perumahan saya kocok. Langit iki burung. Aku iki kok mulai ono stesan malbu AL kok. Iya. Astagfirullah. Ae lah aku wis tambah alumni. Gak ngurus. Soale pirang Alumni. alumni. Ono AL alumni. Yo ono sih. Astagfirullah. Perumahan yo wae ngene kan dipapati ngene Iya, yo. wis. Gak maju ngi. Pemain iki wis gak jadi perumahan. Masuk kampung gak ono apa-apane. Astagfirullah. Astagfirullah. Red ini ngono. Ayo anak kandore udan cik nang udan. Kan di kandore udan. Lah nak kali ya, nak dukur tol ame Kapan tengok-tengok ngopi enak ayo wis. Kandore udan iki. Kon koyo ngene tambah kagel mutan. Udan apa? Boleh. Perumahan. Kali arep perumahan jene. Ausum, nome ausum. Mari kena banyu, kau ini kena banyu. Kena banyu. Aku balik sak adikku iki lho. Kalau kena banyu. Kalau kena banyu. Mak tuh arek iki gondol. Bener. Ayo. Mulai aku malu mendeng kok ngene cuma kena kesambar berarti nak tole opo. Tepis tes. Wis tak dadare perumahan wis dino. Gak kuat kita kabupaten Duso iki gak tos. Kabupaten Kiri. Endengan Duso. Enggak sih yo. Ayo. Ayo wah. Kak aku sama sekitar. Ay. Emang gak kabupaten Duso iki wis balik Yo. nang ae wis. Ya Allah. Hawa ini kok mau mendung ini iki. Oh, cepet gak mulai. Padahal wis jam piro iki. Gak mulai. Aku dengan cek token kok udah sambar beldek iki lho. Bahaya. Apa wis? Tak ngecek token sih piro. Potong rambut, bukan jadi potong rambut, tak hipnotis bapak. Bakong rek. Bu Sri, Apa? awate iki lho apa jenenge? Dapat teteana.
ade iku. Torena kong. Tadi ku lah sombong, sombong, peanyar. Kene kong. Kak ngono Bu Sri. Sombong, miti-miti nang aku. Aku kadang ngecek. Kayak pan-pan. Kadang ngecek token aku. Token. Iya. Token siapa? Token listrik. Iki lah apa sih iki? Iki HP ku apik biasa. Gini yo, udah merendah. Apa terono ku? Aku katanya buka jasa. Jasa apa? Hah? Potong apa? Oh, iya potong rambut dulu potong. Rambutku sih enggak ya. Gratis. Iya. Rambutku sih enggak ya. Gak apa-apa wis. Kan gak ya. Iya wis. Ya wis. Gratis ya. Ya wis. Bisa lu bro. Hah. Tak buka ya Amit yo. Ya wis. Temen yo. Ambek lungguh ae lungguh. Lo aku ngadik sih, aku nunggu apa? Mantap Bu Sri, Bu Sri. Yo. Tak turu yo. Nih turun. Aduh. Dalam hitungan 3, 2, 1 kamu terhipnotis. Mayanya goblok kayaknya nih kalau kan di video ini gelem ae. Goblok. Wis mau nilai masjid le, tak dol HP-mu. Dadah. Aduh, wis mari Bu Sri, rambutku Bu Sri wis ganteng ae iki. Tangan cus ya. Loh. HP-ku. Wis kok HP kamu. Wis aku nggawa. Bu Sri. Hilang wong rek. Bae mar Bu Sri mau mlebu ngising bongo yo tak apa ngono. Kon sing njupuk. Sopo sing njupuk ya? Wah, kak beres iki rek. Bu Sri iki. Oleh bukti ya wis aku. Apa? Potong tempat hilang HP ku rek. Eman iki HP utup iku wisan. Masa HP ku kok tak kek nutup. Nah, pukul. Oh ya Allah. Bu Sri. Aku cukup jangan. Kon di. Aku lo, tes metu. Loh. Semua tak aku mau siapa? Kan sih. Iya. Loh. Karo HP gua. Gak harus sih sak potong HP potonganmu. Tuh. Lali kon. Iku nandi yo. Lali kon. Ayo tolongan aku po. Nandi, tolong nandi. Golek HP ku. Nandi ora ero aku. Ndak ero aku. Nandi HP ku yo ya Allah. Hah? Wis gak ero ban. Gak ero. Aduh, iku ngene utup Bu Sri. Iya dah. Ya Allah. Jadi ya ini. Allah. Wis gak ero ban iku. Ero. Temen ah. Aku rune mau HP-mu gowo. Iya Tak aku lah. gowo. Hah? Maksudnya Bawa. Sing Gak, lah, Nandi. Hah? Nandi. Kagak. Kon banyak kerbek mamu ayo. Ayo. Mana mamu tak kerbek? Pepet kok, gak ada duit kok. Ini Bu Sri ya, ojo mana-mana cok hipnotis ngono kok. Rukong aku kong. Ini HP ku saiki. Njero kong, kate tak dol kong. Konen aja ditol. Tak transfer duit. Temen Kayak aku. apa sih? Apa ngedol-ngedol iku? SPP ini kadang lo, saiki lo ditagih meneh. Iya. Wis konen HP ne. Temen yo. Yo. Yo, Tak transfer. temen ah. Yo. Suwun yo kong yo, Yo. sik coba nabu. Yo. Ya Bu Sri. Wong gak duwe iku yo akeh gak pean tok jane iku. Ape wong gak duwe yo gak. Mas yo wong gak duwe ucup SPP damit double iku lho yo gak golek nyolong hipnotis ngono iku. Marang ngono. Uang iku ya gak duwe apa-apa ya. Wis gak usah iku po. Kok iso maling-maling lapo lah. Maling maro kecekel. Marono penjara tambah soro awake dhewe tambah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, Yo. ya iki HP ku. Ini udah Kene. Pira rekeninge? 00081 000881. Tes. Siap cek delok. Yo. Ceklik. Piro? Piro? 2 juta. Oh ya, suwun yo kong yo. Meneh lek aku nek tak bayar kong. Ya.
Cuma siapa-siapa kok ngocok itu karena siapa-siapa Iya. ya aku merenjol HP mu. Beneran. Wis Kong, ngono. Heeh. Temen ya. Ngene lho Bu Sri ya. Apa ya apa? Adi wong gak duwe ojo sampe masih sak kepepet wong ya. Kong. Ojo sampe nyolong barange wong. Ya apa Kong? Soale barang haram. Timbangane pen nyolong HP ku ya mau sing ono pen gak jujur. Yo. Maro nu keceng pen barno SPP ne pen bayarno. Maro-maro ilang dikondol tuyul ya apa wis bayar SPP. Ngono Bu Sri dadi wong Ya iku. sepurane cek diomongno nak lurah RW yo. Masih aku ya. Akhirnya kena aku ngomong. Iya kak kata orang tenang. Ya jono Kong ya. Ya masih aku ya sak kepepet-kepepetku. Gak nyolong. Solusine situ apa? Ibadah. Iya masjid semunis memang. Lah yo iki lho sholat. Masjid Mana aku bareng ini iki ngimami. Ucup gak mulai-mulai mbo. Paling ngirim nama apa ponanku kono lho. Sopo maneh? Rehan jenenge. Rehan. Yo, Rahun. Kak Rehan Rehan. jenenge. Yo wis yo, aku iku mau aku gak bukan sombong Bu Sri. Iya. Aku iku ngewawancara apa ya anjir apa. Cek sadar. Yo. Wong nek gak sadar, jelas nyolong terus. Ya apa Kong bojoku gak ono gak tau mulai. Sak kepepet wong iso nyambut gawe liyane. Kiko. Lah makane ucup kok nyeles nang aku, malah boleh nang arek ya tak Lah, tolong barangmu. Lah ya apa mong ucup iku gak kelem. Ya wis. Ya wis Ya ngono apa iku yo. iki? Wis salah aku Duit esuk transfer ah. Wis. Sono gengok lek aku nek duit tak balekno sumpah. Wis gampang wis Temen yo. gampang. Ya wis Kong, makasih yo. Ya iku salah aku tak mulai. Kati ngemam nak langgar. Ya Kong. Yo. Aku tak Ojo sembarang. lali. Salat 5 waktu itu penting. Oh, masuk. Oke ya. Oke. Yo. Ya. Ya wis tak Malaysia yo. Ya. Ini paling gak sito ngecek token mbak hipnotis yo. Ya sprane. Emang lah ben Bagong mau tak dol. Iso tembus. 5 juta. Marang tak dobelno, tak kalikno, pecah. Wih. Astagfirullah. Sebenarnya gak Bagong wis dunia tapi ya lah apa umir ngono rek. Gara-gara kabeh iki gara-gara keceng. Keceng ini ki mosok rul aku kok ngene. Ya Allah, mesti tusuk mandang rek. Tak mlebu, jokok butuh, jokok mukena sembayang. comment, share, and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.